Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki nopo nggih badhe nge-review anggota baru Sanggar Budaya. Nggih menika niki. Dara. Wayang Janoko Talang nggih. Yoganipun Talang. Nembe rampung dipun gapiti nembe dados langsung kula damelke kontene. Nek ngerti tatahanipun. Nah niki. Gapiti pun anu nggih kayu wali kukun niki sambung jalin. Niki. Bahanipun talang. Nembe rampung dipun gapiti ndek wingi enten acara lembur. Gitu, lembur gapiti niki. Insyaallah niki nek mungkin dicobi mawon damel sabetan skecana apa mboten nek mboten nggih damel lengkap-lengkap ing simpingan nggih. Oh niki Janoko. Oh. Iki brom. Niki ne di lembut. Udah mumpuni untuk buat sabetan. Ini. Iki nggih. Oh, tatani kula piyambak. Iki. Anggota baru Sanggar Budaya. Oh. Ini. Asine niki wayange pun lawas, nembe kula dedes nih. Gitu. Sampun ngoten mawon nggih. Review pun. Apa supe subscribe, mungkin nek wonten anggota inggal malih kula review wonten ing Sanggar Budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.